Arep nyako. Nyapane to, Dok? Bensin entek nok, Pak. Lah susuke kemeng mbok tuku bensin prayo turah to. Kok pas saiki mundak, Pak. Delalah bensin ya melok mundak. Jadi kopat karo bensin kompak bareng kabeh ndak. Heeh. Yen kowe karo Yungti wis padha dini. Obahe duit. Loh, tiba Mbak Tobrut ya diwuk to. Berarti anak Pak Nono. Aduh, mati aku. Geding. Lah, sing abang kuwi lho, Pak. Lagi patra kabeh abangi. Ya berarti sing akeh. Biasmu kuwi. Nah. Sing hati-hati yen Pak motor rasa biayaan. Heeh. Loh, nanti precet gini kamu. Oh, tidak ini kono to menusane. Nyok. Lah iki nyapa ngompang amping kaya ngarepe ngutil iki. Isis Pak Nono. Isis. Nyok. Kowe mung bahas apa? Pak Nolali. Ndang nek balanan le, Nyok. Apa to Pak Nono? Dise sampean ki lho male lemu-lemu. Ya bener ae mbok pakan seket gajah ngene iki. Berarti kan cocok to Pak Nono. Jangan Pak Nono ya. Coba pakan tambahan liyane. Ora, kowe mung ora muni ngono kok. Kowe mung kaya omong kabeh ngono lho. Sopo to Pak Nono sing muni kabeh? Tape. Wedhus sampean iki aja mbok pakani tape Pak Nono. Mergo tape iki panganane wong. Lah lek mbok pakane wedhus mendemi lho kuwi. Wis ora sah berkelit. Aku mengkrungu kowe yo muni purel-purel barang ngono. Ya toh? Beh, ya ampun, sapa to sing muni pura iki Pak No? Kabel. Wedhus sampean iki aja mbok tali kabel. Lah wingko lek kesetrum mati kabeh, sampean dhewe sing rugi. Wis apuramu koyo luwak awu. Tak rungok-rungokne omong